Bincing nek nimbali Pak Puh. Padha ae iki dibelani nek kaya ngono. Lah wong diceluk weta cil menter kok diceluk lek kathoke ning dilik. Asmanipun sinten? Agak sini. Lihat sana laki-laki yang tegas, cita-cita seperti masnya. Ya Allah, masnya luar biasa. Kita cocok ya. Masnya. Mas nggih Mas Praka sapa? Ya Allah. Aan Kurniawan. Mas Aan, terima kasih ya Allah. Kita iki cocok nek sampe dadi tentara. Cocok sama Mas Aan. Heeh. Duwe pistol loro. Endi? Sitoke pistol peluru. Heeh, sitoke. Engko tak WA. Masnya asli dari mana? Tarum. Wah, Tarum. Dasare bocahe gede dhuwur, Ho. Gede dhuwur Bangkok. Nek cara nggonku ngene iki imut. Imut. Ha, Alhamdulillah. Ireng mutlak coba. Iki digoyang dulu sama Manggolo, Dumas atau ceweknya, monggo. Loh, sini loh.